Ya, saya ulang lagi ya. Jadi ini supaya sampean tahu. Jadi tapi kalau kefasikan itu yang muta'adiyah tadi ya, saya kayak nggo bojone orang yang membunuh, kamu nggak boleh ngendikan yang lunak, harus keras. Meskipun kita tetap ingin dia tobat tentu ya, tapi hukumnya harus keras. Makanya Nabi keras, kamu menzinai 10 wanita yang tidak bersuami dengan satu menzinai istri orang itu dosanya berlipat-lipat satu orang atau satu zina yang istrinya orang. Tentu Nabi pun ada kualifikasi karena tidak mungkin. Taruh saja misalnya, nyuwun sewu ya, naudzubillah ya. Orang menzinai lonte ini kan profesional. Haknya kan hanya hak Allah. Kamu yang hanya melanggar hak Allah. Kamu melanggar aturannya Allah. Tapi kalau menzinai istrinya orang, apalagi orang ini merasa istrinya ini afifah apa? Afifah itu apa cara Jawa? Gak mau zina lah, afifah. Kayak apa? Jadi bojone pamit neng mall karena suaminya mau afifah, disilihi mobil, digawani ATM. Terus boleh demenan. Kayak apa mangkel diganggu fasilitas dari suaminya? Kayak apa? Makanya Nabi jelas ngendikan dosa besar itu أن تزاني بحليلة جارك. Kamu menzinai istri orang. Istri orang pun di kelas-kelaskan, terutama istrinya tetangga. Ada urutannya. Jika kalau seperti ini Nabi tegas sampai misalnya, nyuwun sewu, ada hukum rajam. Saya pernah dalam Bahtsul Masail ditanya, "Gus, rajam itu kan jahat, masa orang dibunuh gini-gini karena zina?" Saya jawab, oke, kita dalam Islam Indonesia nggak ada rajam. Tapi Allah selalu mempertontonkan kematian yang sama. Ini hujjatullah. Misalnya begini, saya tanya. Andai kan ada hukum rajam tegas, mungkin satu Indonesia yang kena rajam itu nggak sampai 100, nggak sampai 10 kan? Karena syaratnya harus ada saksi empat sing nginceng. Tuh iku ae kudu roh detail mlebune alat kelamin ning vagina. Ada roh kelonan tok ora cukup. Aku wis roh ning dhuwure tetep ora iso dalam hukum Islam. Kudu roh alat kelamine lanang mlebu ning vaginane cah wedok. Kan ra ngarah roh. Terus rohe papat kudu bareng. Ada gentenan yo tidak diterima. Terus parahe meneh, saksi papat iki kudu adil. Ada pegawai nginceng yo ora adil. Jadi kemungkinan tercapai rajam kan ada saksi empat yang melihat langsung alat lelaki kelamin masuk di vagina. Terus wong iki gak fasek, termasuk fasek sing pegawai wis. Misalnya sini Mustafa adil, lo kok nganti roh? Wong pengen nginjek, lo wong soleh. Wong soleh sing ngincengan. Nah, kemungkinannya, nah oke, berarti yang kira-kira yang kena rajam itu hanya 10. Bandingkan tanpa hukum Islam kayak di Indonesia, yang mati karena cemburu berapa? Ini bukti bahwa hukum Islam itu benar. Kita membiarkan hukum zina seperti ini di Indonesia. Tapi gara-gara cemburu, istri membunuh suami, suami membunuh istri, pasangan muda membunuh pasangan selingkuhannya, macam-macam. Gara-gara perzinaan wong ape zina terus wedoke ngomentari, "Mas, piro ngadus?" Sing lanang tersinggung, ditekek mati. Nah, ini kita harus dengar ini supaya kita jadi tambah iman. Ternyata tidak ada hukum Islam yang katanya mereka kejam rajam. Ternyata hukum yang dibiarkan liar lebih kejam karena cemburu membunuh, karena tersinggung sama pasangan lontenya membunuh. Kan natijahnya sama, sama-sama menghilangkan nyawa. Maksud saya, yang ngaji saya tak kasih tahu. Oke, kita tidak pakai hukum rojam, tapi Anda harus tetap tahu di luar hukum rojam toh lebih sah. Itu kan ada yang di Surabaya itu mati jadi dilebokno tabung LPG, jadi semen. Gara-gara demenan wedok, konangan terus sampai istrinya yang tua itu karena lebih kaya nyewa preman dipateni dan dimutilasi macam-macam. Coba kalau kematian-kematian di TV TV rata-rata kan pasangan selingkuhan. Artinya kita seneng ya, seneng artinya gini. Orang-orang itu yang mengkritik rajam katanya tidak manusiawi. Sebagian LSM itu kalau mengkritikkan seperti itu. Ternyata yang dibiarkan di luar tanpa hukum rajam lebih ngeri. Rajam itu lebih prosedur karena tadi syaratnya harus saksi empat menyaksikan langsung. Mungkin enggak? Video ra iso diedit. Ra oleh foto mau meneh, video enggak bisa. Bisa di Wong Kanjeng Nabi dibantah bolak-balik mbek sahabat. Ya gara-gara Nabi itu kan saking apik wong. Sahabat ya saking mangkele wong. "Ya Rasulullah, أرأيت لو أن رجلا وجد عند امرأته رجلا وقد كان كذا وكذا." Itu disebutno. Ya Rasulullah, misalnya ana wong lanang. Pertama ini takok lau. Ana wong lanang mulih mergo bojone iku ning dhuwure wis ana wong lanang liya. ماذا أفعل? Sing kula sing dilakoni tiyang niku ماذا يفعل, dilakoni napa? Nabi cek jawab, "Yo البينة وإلا حد على ظهرك." Kudu ana saksi. Nah, ora kowe sing tak jilid, perkarane kowe qadzaf, nuduh orang lain. Nopo ya Rasulullah? بينة? Iya, بينة, pinten? Papat. Kula goleki kanca sedeng bar jadi batal. Kula kan golek wong papat sedeng bar. Lah kok do pinter mesti. Nabi aja ngotot, yo ora, pokoke البينة وإلا حد على ظهرك, yo tetep بينة nak robek. Nah, saya itu berkali-kali بحث المسائل yang seperti ini. Menurut saya itu benar Nabi. Saya ulang lagi, itu benar Nabi. Tentu Nabi itu paling benar. Bukan karena kita kultus saja, logikanya begini. Oke, dalam konteks orang soleh kok Mustafa, mungkin cerita seperti itu benar. Ya, cerita seperti itu benar. Tapi problemnya wong lanang sing ra soleh itu ya akeh. Wong lanang sing ra soleh soalnya melaporkan istrinya karena wis ra soleh kepengen megat. Pak Hakim melapor. Tadi malam saya mergoki istri saya selingkuh, maka harus diceraikan. Kalau hakim itu menerima semua orang, nanti semua orang kalau mangkel istrinya akan menuduh istrinya zina. Dan kalau hukum Islam ditegakkan, semua yang tertuduh zina dirajam, entek wong wedok. Paham ya? Maka sebaiknya Nabi mah nggak percaya. Paham sih kalau maksud? Sehingga dipersulit. Akhirnya apa? Dalam konteks suami istri ada hukum khusus disebut li'an. Disebut nomor li'an. Li'an itu istrinya didatangkan di masjid. Zaman dulu kan tidak ada kantor pengadilan. Suaminya didatangkan di masjid. Sama-sama bersaksi tabriah. Tabriah itu gini, disuruh sumpah empat kali. Yang kelima itu sumpah, cara saat ini sumpah sambar bledek. Sumpah pocong cara Madura. Kalau saya bohong dalam menuduh istri saya siap kena bedek atau kena laknatnya Allah. Terus istrinya di depan Rasulullah sumpah empat kali, yang kelima, saya siap mendapat azab Allah jika saya bohong. Baru terus dilepas. فرق بينهما على الأبد. Keduanya diceraikan على الأبد, abadi, sama-sama nggak boleh apa, nikah lagi, terus diceraikan secara syar'an. Lah kok ngenteni perkembangannya Pangeran, pokoknya sama-sama nantang sing gorong kabar beda gitu. Utawa cara saiki dipelintes tronton. Kalau di daerah saya gitu kan ana pantura. Ada tukaran gitu. Aku ada nganti melok wong iku. Tabrak truk. Terus sing musuhe, "Ojo truk tok, muni tronton." Saking mangkele. Saking debat kok ngono. Nak sing wong belah ya ngono, kecemplung segoro. Sumpah apa? Mungkin nak sing biasa nih Merapi, sumpah kecopot ulo, kan sesuai daerah apa? Masing-masing. Ini penting kalau aturaken ya. Jadi saya mohon sekali, jadi untuk hal-hal yang menjadi hukumannya Allah, kamu harus angkat tangan. Iya, Allah menunjukkan wong-wong maksiat itu لهم في الدنيا. Di dunia itu pantes sih, itu untuk ono inane. Mulane dalam Indonesia darani copet yo copet. Ora kok ini jenius. Berkali-kali aksi kok gak konangan. Berarti sing dicopet itu bodoh, sing nyopet. Wah, yo repot langsung sesuai nak gak ono bahasa hukum nanti begitu. Kok lonte barang itu orang yang menarik. Sampai banyak orang tertarik. Berarti hebat. Wah, yo repot. Mulane kula seneng Indonesia niku anggap apik. Artinya apik itu apa ya? Bahasa Indonesia meskipun nyuwun sewu yang melafatkan tokoh-tokoh nasional pun atau TV-TV nasional bahasanya tetap ada razia Satpol PP pada penyakit apa? Penyakit masyarakat, bahasanya masih seperti itu, penyakit masyarakat, terus ya pokoknya sampah masyarakat masih bagus. Tapi kan nanti kalau bahasanya dirubah hanya karena nuruti nyuwun sewu kemanusiaan, Satpol PP memburu orang yang belum dapat pekerjaan, yang sementara, wah, malah kangelan repot. Cara kula wis bener iku apa? Sampah masyarakat, penyakit. Ini bukti bahwa Allah itu kuasa. Jadi Allah itu gak ada sunnah. Barang maksiat itu delalah secara nasional maupun internasional itu dibahasakan secara keras. Masuk ning Amerika ada darani lonte gitu. Lonte. Aku sering delok film-film barat. Kulo nu sering delok yang nggo konsensus mawon. Ternyata gambarannya di barat kalau ada istri sah kok suaminya selingkuh, ya sing dimarahi ya selingkuhan. Orang kok selingkuhan marahi istri resminya. Masih neng barat, masih neng negara komunis itu PKI lah, neng Cina.